Loro. Pak Bas, kurang satu. Kurang satu. Ayo. Ya Allah. Tadi yang biru-biru. Nggih, sedekah mulai sisan monggo. Pemdas iki. Lagune napa? Nggih, niki Matur Sembah Nuwun, Gusti Allah Rama saking Cledug saking Cengkareng yang-yangan. Apa? Yang-yangan. Antara siapa? Eh? Antara siapa? Antara nyaki karo yang-yangan cilik-cilikan nyaki karo aku terang-terangan kok. Yang mangga Mbak Siki. Bareng Om Parno sabga mele terusan Pak Ratiman monggo. Ayo Kak Pepi. Londur. Wendyo lara sebagai raja bangsa Indonesia. Raja Wali Audio Sesi do
Oh.
kon kang tak sandang rino kelawan wengi babar pisan aku ra ngerti batenmu terang gerai to Mariska. Rizka Mariska. Yeah.
mangga. Petis manis yen ngucap sing ati kasih yen ngucap ati kanthi nyoto beberayan sejati. Ayo kita joget lagi bro. Sudah kene taman safari. Pokoknya nang safari gratis mas, kali mas tak cuci. Petis manis.